Jalasan para lenggah sedaya niki. Nggih saderengipun nggih dipun aturke atur gunging panuwun. Menika dumateng para tamu undangan ingkang dalu menika sami rawuh minangkani undanganipun dene panjenenganipun Bapak Sutris. Bapak Sutris. Wonten dalu menika niki saking Kates, saking pundi kemawon rawuh wonten ing dalu menika. Nggih, Pak Tris. Iki sementara niki lagune setunggal-setunggal rumiyin. Pilih niki kancane nggih cacahe wonten 6. Mangke saged dipun lajengaken malih doaini ya. Heeh. Kula lenggah-lenggah nggih Pak Tris. Nggih, matur suwun Cahyu Aini. Jan pokoke iki jatuh tidak jauh dari pohonnya. Betul. Dados niki ngeten, generasi penerus seniman iki untuk sing yuswanipun tasih timur Pak Likirun iki iga ana kadibit dening panjenenganipun Mas Kirun. Nggih. Terus sing aku cilik yen joget jaranan semua. Ya wis penak sajake wis panci nggih napa nggih bibite seni, bapake seni, sak pinunggalane nderek seni. Ngoten lho. Menika dulur-dulur kanca kinasih SM-inipun Pak Sutris sing kakon kajat. Rawuh menika saking KWBTB Mas Tris. Kene iki lho jaman saiki teknologi canggih. Betul. Jaman si SMP sik kumpul. Kalau mangke mari badhe ngersake tetembangan monggo. Nggih manggake pun kesesa kundur biyen nggih mbok bilih niki Mas Kirun saking Kates nggih rawuh tedalu niki kula nggih namung saged ngaturke gunging panuwun juru pengairan nih Mas lan ugi saking tokoh-tokoh masyarakat Desa Kates Pak Kirun menika wonten jenengipun Bapak Wiji Bapak wonten Bapak Lurah ngestreni kalian Ibu nggih matur suwun rawuhipun matur suwun donga pangestu jenengipun Mas Tarwi Pak Tarwi Pak Mulyono Dos Pak Mulyono Bapak Ipung ugi wis Mas Ipung pokoke komplit Pak Likirun niki mangke pahargyan ngantos paripurnaning ngatur seneng guyon saged dipun nikmati dening para pandemen seni sedaya nggih niki salajengipun niki anggenipun keguyonan kegujekan mangke ya dibacutke iki ya sesuai dengan nomor urutnya dulu iki sing wis tak aturke mau sing nomor 1 Nduk Aini nomor loro sing nomor loro iki Nduk Susi sumangga katuran jumeneng sesarengan kanca-kanca seneng guyon dan juga makanya malam saking dalu Cahyu. Kok watu-watu enak apa nduk iki, Mas? Rik. Saking ora tau prei tanggapan. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah nderekne Om Kirun ya. Nggih, Om ta niku. Om. Wah, niku tasih Om. Si Om Kirun. Nderekke Om Kirun nganti suarane rik Cahyu ya. Lah, kulaan suara teng pundi? Lah ya, kulake suara ning Kang Kirun. Neng ngemplak nduk Cahyu. Neng ngemplak. Etane titik niku to. Neng etane titik. Aturna sesuatu kanggo pengantin cari mbek Cahyu. Sesuatu nggih doanya yang baik-baik saja nggih. Semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Terus cepet diberi momongan. Wis pokoke ndang cepet-cepet ae wis. Ndang meteng ngono ya Nduk ya. Kan iso nanggap neh ngono ya. Dah cocok. Mitoni nanggap maneh ngono ya Nduk ya. Cocok setuju. Terus iki arep ngaturke apa spesial kanggo kanca-kanca SMP ne Mas Sutris Nduk. Sing rawuh sapa niki ngelumpuk sak meja niki kanca-kanca SMP ne Mas Sutris. Nggih, mangke ngersake tetembangan monggo napa. Nggih. Arep ngaturke apa Cahyu? Monggo. Tetembangan nggih. Iya no, ngaturke dhuwit ya urung bayaran ya. Sik disaki ya. Hanya deh. Nggih. Gitir sumilir katur kagem dulur-dulur ingkang ketemen rawuh ingkang paring donga pangestu. Keperanan. Rumah saya yang gitir semilir tadi. Saking lagu milik arum kuwi. Keperanan kanggo dulur-dulur. Keperanan jroning atiku kula Kayu.
kepranan sakjroning atiku nggih jumbuh kalian kalian dalu menika Dik Sus iki kadya dene jenenganipun Dela niku Mas lho Mas to Mas nyatane Mas Dela wah berarti aku sing kleru aku barang ya kleru sing awal meng tak pikir Dela iki ya kaya Mbak Dela sing iki aku ki kapusan lho iki mau tak kira Mas iki jebule Dela ki putra kakung Mas Dela dia diaturke kalian panjenenganipun Mbak Fetri tak kira ki sing jalur ki sing Fetrine tak pikir meng ya ngono ternyata terbalik jadi kehidupan kuwi iki lek dibolak-balik iso dadi lan kepenake dadi ya wong ki kadang kala enek sing ning dhuwur ana sing ning ngisor ana sing sugih ana sing sedengan dadi ya saling membutuhkan ngono Dik dadi kaya karo jenengane Mas Manten kalian Mbak Manten iki mau moga-moga iso atut runtut rono iki mau wis ngaturaken nggih menika pernikahan lan ugi karepan dening para tamu undangan wonten dalu punika nggih monggo samangke pun kesesa kundur dipun nikmati lan uga dipun pirsani ya Cahayu iki campur sari seneng guyon wonten dalu mangke niki tasih dipun wiwiti kok mangke tasih panjang wontenipun sik dawa sik pirang jam kan Andres sik 8 jam 10 jam 2 jam ngono ya iya iki engko tak barne jam 4 dadi kaya wayang kok aku ki arang kading kok tanggapan ning kates yo saking demenku paling ora yo tak barne jam 4 yo kancane dipikirno sampe dhewe piye aku to Pak kira niki pengen jenengan tinggal mriki mawon lha nggih keruat ben tinggal kene nggih ya sementara satu-satu dulu Nduk Sus engko dibadutke sing durung iki mau ngaturke tetembangan wonten dalu niki Pak Likirun ingkang katemen rawuh menika bos kebaya Wilis Mas Sugianto dalasan garwa kinasih katuran pinara Mas Sugi lan ugi wonten panjenengan Mas Oko Mas Sukar Mas Yento nggih sampun rawuh sedaya mawon katuran sugeng dalu sugeng rawuh sugeng pinara sugeng menikmati hidangan yang sampun kasediaaken dadi serengan kalian paguyuban seni campur sari seneng guyon pimpinan Mas Sutris Mas Kirun saking Laladan Banaran ugi dipun sengguyung dening Bravo audio profesional lan ugi video syuting utawi channel YouTube Mbah Kayin Tulungagung kanggo dulur-dulur sing bengi kira bisa mirsani secara langsung wonten dalemipun Bapak Sutris Bumutinga saged mirsani wonten channel YouTube Mbah Kayin live pilih samangke para dulur-dulur ingkang kersake campur sari wonten dalemipun kaya ngene iki regane napa larang ora jarine ora larang ora larang iki wingi aku wis dinyang tak regani 500 dinyang 1000 dinyang diregani 500 dinyang 1000 nah dadi yo matur suwun karo jenenganipun Pak Sutri lah iki paling wedhus sing kupinge ombo loro wis lah cukup niki mboten ngantos wedhus sing loro lho Pak ndak sampe ya mboten pokoke niki namung disadekne daduk teng mburi kain ning sama bengkok kae ya cukup pirang kolong kae iki yo ngene siji-siji mau wis diaturke mbok pilih iki mau lagune campur sari samangke bilih badhe nyuwun lagu sing hot
dangdutan. Dangdut. Iki campursari nggih saged. Ngoten. Nggih sesuai dengan urutnya. Iki DIK. Mae Waranggono bengi. Mae Waranggono seneng guyon. Monggo DIK katuran jenengan. Yo. Entek wisan. Ya wis entek dawa ke jenenge ya sak lagu. Oh, ndingaran iki mau mek sak itik. Biasane kan apa? Lek dawa iki ndak kepenak. Ndak penak. Penak sing sak itik tapi tanduk. Ndak penak yo Pak Lusman. Ndak penak. Oh, alah. Muni ndak penaknya apa karo Pak Lus? Hari ini dia mulai berbahagia. Oh. Enggak ada yang lecet. Alhamdulillah. Alhamdulillah aman. Iya, baik. Maka dari itu, maka dari itu kemarin ke Nganjuk kok tidak adi. Iya, tidak adi. Batinku neng dibocahki aku. Kemana? Nggak ngerti yo, mantan anyar tadi. Iya. Selamat menempuh hidup baru. Semoga selalu piye ya bahagia dan hidup rukun. Semoga gak ada yang lecet-lecet ya. Betul Deike. Terima kasih untuk malam hari ini kita hadir di tengah-tengah kalangan masyarakat Desa Kates. Betul, alhamdulillah. Di rumah Bapak Sutrisno. Loh, sami-sami kali jenengan. Sama dengan saya. Oh, nggih, sama. Tapi beda. Karena beda rupa. Beda rupa. Ganteng sana, elek aku. Iya, ganteng sana, ilik di situ. Di sini. Iya, betul. Oke. Jadi gini Deka, dalam rangka ini tadi pernikahan putranya yang bernama Mas Dila dan juga Mbak Fetri. Tak lupa kita segenap keluarga besar dari Seneng Guyon. Iya. Mengucapkan terima kasih atas undangannya bisa rawuh menghibur dening para tamu. Ngoten nih. Kandhane kok. Pokoke iki lek dulur Kates iki jan wis kadung rasane Seneng Guyon marme ya. Bengoke wis kondang. Heeh. Ya iki ngono termasuk seniman kabeh engko sak bubaripun dipaturke siji-siji sing kepengin nyanyi ya disemanggake. Monggo niki diaturi setunggal tetembangan rumiyin nggih. Nggih monggo lagune dangdut utawi campursari kula nyemanggake. Niki diparingi Kang kalem-kalem rumiyin. Kalem-kalem dulu ndak apa-apa. Oke, terima kasih. Mangke nadi keras-keras untuk tengah-tengah ngono kan penak. Sekeras es batu ngono ya. Ya, sekeras batu. Kalau es batu itu masih bisa meleleh. Masih bisa meleleh ya. Kalau batu itu tidak bisa kalau tidak dikepruk ya. Ya, oke. Terima kasih Mas Girun. Jan pokoke lek juru leladi iki nyatu ya wis pokoke kompak kabeh. Heeh. Guyon sesarangan Bravo Audio wonten Nadi Ike dan juga ada Sondi. Senada nada
ternyata kalem ya. Dek. Dalem. Iki nek sing beda. Apa? Ketoke cah iki ngurung ramas. Kita tas berbuat yang tidak baik. Lah mosok kok kaya ngono ki mung biasane orang ngene iki mlakune yo iki ngono koe. Kok kayak anjop ki yo ngono ki lho. Dadine malih Lola. Lola ana laline. Iki mang kok ada yang beda kenapa toh Pak Boh iki? Ya mungkin tadi malam itu kita itu pulangnya agak kemalaman dikit. Oh gitu. Jadi tidak jadi ngopi. Tidak jadi ngopi. Tidak. Aku ki ana teko Nganjuk ki ngene. Engko ning pedesan ya Mas. Ya, pedesan ki tak mikir sampai teko Tulungagung ki apa ya pedesan ki. Aku sampai tekok ki run pedesan ki apa to maksude aku ya ngono. Lah jebule entok e ote-ote ngono. Alah ote-ote tapi medesi ngono to. Ya jenenge wong keluwen iki saka Kota Angin terus tumuju Tulungagung ya ngono. Alhamdulillah. Alhamdulillah Dika. Wis muga-muga
wengi iki mau dene panjenengan Pak Sutris lan ugi dalu punika karapan jenipun Bapak Kepala Desa Banaran. Nggih. Menika jenenganipun Mas Andri wilujeng dalu Mas Andri. Katuran pinarak samangke mbok bilih badhe nderek-nderek ngregengaken wasana kasumanggaken. Lan ugi dari dua putra terop untuk malam hari ini dari teman-teman yang ada di depan khususnya ini dari Mas Rudi dan juga ada Mas Sopo sing baju biru ki lali aku jenenge. Nggih baju biru Mas Dianto. Mas sinten? Mas Dianto. Mas Dianto. Pun eling to panjenengan? Wis eling. Ki bola sing biyen. Tapi saiki beda saiki dadi heeh bola lawas. Saiki dadi bos terop. Karo jenenganipun Kang Nyawit. Monggo wilujeng dalu Kang Nyawit. Nggih, mbok pilih mangke bergabung kalian kanca-kanca nyembanggake. Monggo nyembangaken nggih. Iki sementara jenengan lenggah dulu satu dulu. Heeh. Iki monggo Pak Likirun. Nggih. Saliyane disengguyung dening Bravo Audio Vision Cisematris. Adicara menika ugi dipun sengguyung dening dua saudara terop. Ingkang ijil saking Lalatan Dusun Cendung, Desa Kates. Menika para punggawa dua saudara terop. Mas Nyawit iki Pak Trimo ndak nderek to iki mau. Oh sampun. Sampun. Lah kok ndak mandek. Biasane mandek biasane. Nggih biasa. Oh kali ibu. Roro Jonggrange ndak enek nggih. Oh ya bar iki ya Kang Nyawit ben dipakili Kang Nyawit wae. Roro Jonggrange ndak enek. Mereka kantun 3 malih Mas Sutris. Terus bar iki donasi dibuka kanggo dulur-dulur sing arep pengin nyumbang lagu. Nyumbang tetembangan nyumbang pemawon monggo. Iki bar komplit niki artis. Niki Dela Yono iki ya diaturke dhisik sing ngelor dhisik krana niki tasih dahar Pak Likirun. Disuwi-suwi lendem Mam Natris. Ya gak ngono, manci iki piantun lek piantun alus nggih sembarangne alus. Alus lek nang kene nek nang omah macroy karbone ya biasane. Ayo, iya nih Mas, ayo. Iki wonten Dek Lia, katuran jumeneng sesarengan seneng guyon lagu kula wonten panjenenganipun Pak Likirun. Nggih saking dalu Cahyu. Wilujeng dalu Pak Lik. Aku lek nyawang seliramu ndangak to, Nduk. Aku sing kurang dhuwur apa sandalmu sing keduren ya? Niki sandale sing keduren. Oh, sandale sing keduren. Ndak apa-apa tak rodok ndangak titik Cahyu ya. Tapi ya kabare nduk rodok kaset ki mau tekone. Mboten niki wau nembe turun gunung. Oh, kaya ngombe obat ya Nduk sedina ping 3 apa ping 4 mau. Kebutuhan, Pak. Oh iya, kebutuhan. Aturno sesuatu kanggo. Teng dalemipun Bapak Sutris. Bapak Sutris kalian Ibu sinten? Ibu Mutingah. Ibu Mutingah sing ngramaken Kang Putra, Putri. Putra kakung, Nduk. Dela Mas Dela dikantone Mas Ayu Fetri. Oh nggih. Sing kakung jenenge Dela. Lah nggih, aku yo kuwatir bingung ya Mbak Dela ta Mang. Tak kira lek Mas Fetri ngono lho. Lek tibake Mbak kok yo Dela kuwali. karo Mas Fetri ya. Tibake kewali. Ning jarene Mbak Ika lek ra diwolak-walik ora kepenak jarene. Gosong mangke. Untuk Kepala Desa Banaran Bapak Andri Prambodo. Bapak Andri mangke. Pak Andri. Ampun kesesa kondur Pak Andri nggih. Mboten wonten sarangan ya niki nggih. Ndek nek blas ya. Saniki. Saiki monggo Mbak Lurah ngancani Nduk Lia. Nggih. Wol mangan rong mari. Yo monggo Mbak Lurah. Kula aturi jumeneng saking papan lenggah Bapak Andri Prambodo. Monggo. Monggo Pak Andri. Monggo. Monggo Kang Mas. Kang pikantuk sampur nomor setunggal penyeripun Bapak Andri Prambodo. Monggo Mbak. Nggih. Kula mboten disalami, Pak.
Nggih. Nyapa tak samane, Mbah? Oh. Lah iya ajake lho. Nggih. Duh. Wilujeng dalu. Ngaturaken sing wilujeng dalu dumateng Dimas Yulia Ratnawati. Lho. Agak Juli ra apa-apa Mas Duwer ya. Lia Ratnawati. Nggih pun to kula manut mawon. Ngaturaken ugi sugeng pepanggihan dumateng kadang-kadang kawula dulur-dulur kawula ingkang sampun parawuhan ing dalemipun Bapak Sutrisno. Sekalian garwa nggih panjenenganipun Ibu Mutingah. Injih Bapak. Mugi-mugi anggenipun ngayahi pakaryan ndhawuhaken pinanganten estu-estu dadi keluarga utawi pinanganten ingkang kebak barokahipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Nggih. Mbak Lia, sesandingan kadang-kadang yang sampun kepan rawuh Mas Kirun, Mas Sutris, Mas Kirun kuadrat. Oh Kirun nggih niki. SGS. Campur sari seneng guyon, ayo dipun aturaken tetembangan minangkani pamundutan saking kadang kawula Bapak Sutrisno sekalian Mas Kirun. Minangkani ugi saking kadang kawula sapa ki jenenge sing cuwilik elek iki? Cuwilik niki to. Heeh, iya. Niki Karji niki. Heeh, Kardino wis ngono ae ya. Yuk diaturke Nduk Cahyu. Napa niki? Nggih. Lagu wajib monggo. Ala pun tompon sami apa? Tinimbang kedisian kalian panjenenganipun dulur kula. Matur nuwun rawuhipun tutup bagian hari itu wae. Sayang, aku cinta padamu. Orang ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Dua saudara produksi audio. Cinta pengen duweni sewu cara bakal tak lakoni. Bersama Campur Sari seneng guyonnya dari Tulungagung bersama Mas Kirun Kuadra Jo Dewa Pak Fendi katakan juga jadi cinta padamu. Orang ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing
bakal tak lakoni wong sawiji sing tansah yen mangkono yo bareng ndedonga hanya nyuwun marang dewa tresna hanya nyuwun marang dewa tresna matur nuwun luar biasa niki Mbah Lurah suarane ora entek rumah saku. Mangga diawet-awet. Oh diawet-awet nggih. Sampai akhir zaman pun tetap saya pelihara ini. Oh, amin.